Walah, polisi ke maning. At nilang apa? Yang ngono arti tilang apa nek? Surat-surat lengkap, nyung gawe helm. Miki pas nganggo tak nggo helm mek. Pajak tertib boleh bayar. Dekat nilang apa nek jal wis. Gara-gara nyun madeg nang dalan apa? Arti tilang. Geri kajane polisi apa pramuka? Ayo venirung bali sore kayak tunggulan ngapa? Sore-sore kloyo PC. Dekarep golek ekstrakurikuler apa? Kang semaur ditakoni. Dekarep ngajak nyong ngomong atik semapur apa? Ya nyora mudeng. Bahasa Inggris bae malah nyong mudeng. What's your name? Si mbok wingi ndam bancet apa yo? Aku ru ngomong tegas wae lho. Aku ki wis bali saka omah, Mas. Adikku ra ono. Tak goleki. Jebule ning kene. Nduk rene. Dolan ra bali-bali wis sore. Apa nih? Iki sapa? Pacarku, Mas. Pacarmu. Mripatmu ora weruh apa yo? Kowe pacaran karo model wak pira nang ngene iki? Ayo bali. Bali. Kang apa lah, kapan gua ngomong aku? Kang ki adine keri.